Muga kita kempal wonten ing lapangan tambak boyo mriki sareng kiai para ustad lan duriyah nabi niat kita namung siji niat ngaji lan hormat lahire nabi Nabi Muhammad Nabi kang dadi rasul ilahi ya Nabi ya Rasulullah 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 ya Nabi Allah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah pengen kita kabeh bakal oleh syafaat Allahumma syafaat nabi kita ing dina kiamat mula ayo manut nabi Allahumma ngelakoni kabeh perintah ing Gusti lan ngedoi kabeh kang dilarang dening Gusti sholawat yo sholatullah salam ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah kita sami wonten mriki ayo kempal sareng wonten ing panggonan mriki alhamdulillah sareng kiai uga para ustad lan duriyah nabi niat kita namung siji nggih mboten niat ngaji lan hormat lahire nabi Nabi Muhammad Nabi kang dadi kekasih Gusti ya Nabi ya Rasulullah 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 saestu pinginan kita kabeh bakale oleh syafaat Allahumma syafaat nabi kita ing dina kiamat mula ayo manut nabi ngelakoni
ngedohi sekabeh larangan negus Allahumma sholli ala Muhammad